Tidak sih, tidak sih, digepengke sih. Digepengke sih anune kuwi. Nah, cencang dhuwur sik no. Oke lek. Tulung-tulung terus. Rene, rene. Rene. Di gas. Ah capek gingu. Mundur copot. Wah, diangkat ngono Ipin. Eh, ngidul ngalor tekannya di gas-gas. Mas. Ya korene lagi nggih, iki rusak iki. Lajine botol anu, aku mbai sik to ya. Wes. Amenel. Irune wis yo tak nanggo sanglet. Ribut cah kuwi cah lur. Ya anu lik. Abot lik, demon. Iki nek silite iki diketok sik. Demon sik, abot. Ora silite diketok sik engko mari. Ya Bin. Kaya silet lik. Langsung ngene wae men. Encel terus dik tak kok mbar. Iki kene bolongane to kuwi. Eh, kira ada bolongane to. Oh iya no. Wah. Apa rata lebok ya? Ih bodoh. Mau ge guncangan wong telu tuku pop es. Pitku mbok remuk cah. Baru to pitku. Ya, Calvin. Wah. Ra tertib kowe iki. Pitik. Aku iki gonceng wong loro. Iki Delvin, iki jepret. Piye terusan? Ya piye lek? Pit are tak nggo ning demo ya. Lah kok gruk-gruk-gruk. Wah, bocah-bocah ra tertib iki. Ah, pancen gruk-gruk-gruk ya, Pin. Ngalah. Wis pitewe. Wis jaman elek. Wah, wis. Wis jaman suwe kok dadine elek. Duh. Are kan suwe meneh sa gawe ra kae. Iki BMX lho, Lik. Iku ngidul sik. Ngidul sik, Pin. Kok gak ngalor ini tekan kene kok digas-gas. Delpin mah bar gelut karo Citan lek. Miso-miso. Wah, wis gelut terus kecil lek alur ora tau rubuh. Wah, ra ketuk. Alah. Ah, tali rapi awe we. Endi kok iki? Dawak ngene. Sorai lek. Ya noli. Ini cara buat loh guys. Oleh ditiru. Oh, dise yo dileboke kene aku gawe. Wis. Ajine saka wis tenang siji ae, mantap juga. Loro no itu kuwi nggo murut, mleyel kuwi. Sabot. Niki Pak RT polo ngono. Ngene ya mong polo lho nggo njok. Sopo? Tau Pak jelasin mau. Iki opo iki lek? Mbolek lek. Gase iki. Heeh, no lek. Non. Oh iya tali sik ya lek. Tali. Tali. Ajine pitmu abang didandake lho nek Pak dikasimin. Gitu. Padha enggone Pak RT le. Mbah Mardi nyetake. Ngandi le uang ini. Wis M meninggal lek. Wis. Sudah. Sakti. Kamu kasih to yo. Ditarik. Wow.
Ya ditarik no. Gasnya ini dicuanteng. Suara sih gue sih. Wah. Lihat dua pak. Pakan le. Gue kira SOS-nya, wah pecah, cah. Basut toh, pas nangkono toh. Basut, ren. Basut, wah pecah, cah. Puncok malu, puncok. Kurang si GPT ki. Bisa madri. Tukok no ya, lek. Apa? Bisa lek, saya tau lek, bisa lek. Oh, pantes. Bosek, toh bosek. Pin, lepin deh. Digas no, digas di panteng no. Dikasih, oh, kasih pandang. Lo ini mat kasno matno. Iya toh. Hati ya toh, kowe iki lek sing ngajari kok ra iso. Coba. Ramuni. Kancani cek, Kang. Keduren kuwi. Menengo. Meniki lho. Iki kurang anu. Sik. Kendone sik. Kendone nang. Lah iki lek botole wis rasa mubeng. Wis. Wis. Iki gaske sik. Ngenak le. Gase iki, gase. Iki yo bana le. Sing gas piye iki ngene berarti. Sing gas iki ngene wae. Dusimu ngono, ngecek ngene-ngene lho.